Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para sepuh aji sepuh kasepuhan sedaya, langkung-langkung panjenenganipun Bapak RT, panjenenganipun Bapak Pripayati lan sedaya pengurus takmir musala Nurul Iman sedayanipun kakang sakita hormati kita muliakan. Hadirin awal hadirat jamaah pengaosan selapanan kakung semua putri uti kang kita muliakan. Alhamdulillah wa syukurillah, dari menika kita sedaya saged sareng-sareng kampang wonten menika majelis kanthi wilujeng boten-boten aral halangan satunggal punapa. Mugi-mugi anggen kita kempal estu-estu padepokan berkahan, pikantuk rahmat, langkung-langkung pikantuk hidayah, lan mugi atus sabar piyah utawa pikantuk ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat salam mugi tansah kunjungan katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya badhe pikantuk berkah, pikantuk syafaat, pitulunganipun langkung-langkung bijal yaumul jaza, yaumul mahsyar, yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita muliaken, niki kula anggenipun jagungan ping 3 niki menawi suarane mbak. Suarane telas bar maghrib bawa genduren bareng sak wonten tahlilan keliran. Terus niki lagi suarane pun dari 5 watt. Yen pangapunten monggo sareng-sareng kita terasaken anggen kita ngaos wontenipun kita sedaya ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi kanthi ilmu ingkang kita lampahi anggentos dipun tampi sedaya amaliyah kita, langkung-langkung amaliyah wajib kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Monggo sareng-sareng kita langsung rumil hadiah pakaian teng ahli kitab. Biridha'illahi ta'ala wa syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibaratati sultan awliya asyidah syahatul qadr aslani lahadrati syaihi mu'alifi hadalita lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ilmihi wa amatana bi asrarihi wa 'anka 'alaina min barakatihi wa ja'alna bi syafa'atihi wa karamatihi min ahlil ilmi wal khair bidaraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iku fasal, ibarati fasal a'dzarus sholati utawi pira-pira ngunduri salat iku ithnani ana loro. An-naumu suwiji yaiku turu wan nisyanu lan kapindhone iku lali.
Terus pasal bab menika bab nerangaken ngundure utawi alanganipun salat. Alanganipun salat estunipun jane nggih weri-weri kathah. Ananging teng mriki ingkang dipun sebataken niku namung kalih. Nomor setunggal inggih menika naum utawi turu, wan nisyanu lan kaping kalih lali. Terus kita sedaya kenging mboten salat sing nomor 1 niku turu. Umpaminipun kondur saking saben jam 11. Adus gubyak-gubyuk dan diklambi kok durung zuhur akhiripun tak ngaso sik. Cara Kanjeng Nabi ngoten istirahat riyen. Lah istirahat sare sakderenge zuhur niku dipun sebut qailulah. Dipun sebut qailulah utawi kailulah. Kailulah niku sare sakderengipun zuhur. Nah, qailulah niku saking tembung qalil. Qalil niku maknane sithik. Karepe ajeng turu sedina kanggo nunggu wektu zuhur. Sebelum basa turu maglek tangi-tangi jam 4. Tangi-tangi jam 4. Terus nggih saking saben awake saya kesel mungkin kudanan bareng rada masuk angin. Akhire kemulan sare blek tangi-tangi jam 4 utawa setengah 4. Berarti niku sampun boten wektu zuhur. Nah niku mboten napa-napa lah ananging sak sampunipun wungu yuk kalingan waktu salat zuhur. Akhiripun terus dipun qadhani. Dipun qadhani. Qadha niku nyarutan. Nyarutan salat zuhur. Kenging mboten salat tapi dipun qadhani. Utawi wanisyanu lali. Lali niku nggih wenang sebab panci menungso niku dipun takdiraken al insanu mahalul khata'i wan nisyan. Menungso niku kenging ketatrapan luput, kenging ketatrapan lali. Lali. Contonipun biasanipun waktu maghrib. Waktu maghrib salat maghrib terus niku terus 12 film tangi-tangi subuh. Nah niku makin esake niku dipun qadhani niki. Dipun qadhani. Pokok niku kok sare utawi lali niku makin salate dipun qadhani niki. Qadha niku nyaratan sholli fardhul isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati qadha lillahi ta'ala. Nah, makin menawi salatipun qadha tenggen niate makin ditambahi lafal qadha. Monggo sareng-sareng dipun tirakaken bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati qadha lillahi ta'ala. Usolli fardhul asri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati qadha lillahi ta'ala. Usolli fardhul maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati qadha lillahi ta'ala. Usolli fardhul isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati
qadha lillahi ta'ala usolli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati qadha lillahi ta'ala. Sing kerep qadha niku biasane maca subuh. Subuh niku biasa kerep qadha niki. Nah tangi-tangi jam 6:30. 6:30 niku napa srengenge sampun mentrungul. Tangi-tangi 6:30, 5:30 mon pun qadha apa 6:30. Para rawuh ingkang kita mulyakaken niki ngudhuripun salat wonten kalih sepisan menika sare utawi tilem ingkang kaping kalih niku lali. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun surutus sholati. Faslun utawi kiku pasal surutus sholati utawi pira-pira syarate salat. Niki syarat-syaratipun salat kita sedaya badhe nindakaken salat niku kedah ngertosi dhateng syarat-syaratipun salat. Surutus sholati utawi pira-pira syarate salat iku sama niyatun 8. Dados syaratipun salat niku wonten 8. Wonten pinten? Nomor setunggal toharatul hadasaini. Ingkang pertama kang suwiji niku suci saking hadas loro. Kita badhe nindakaken salat niku kedah suci saking hadas loro, hadas kalih. Hadas napa mawon? Hadas cilik lan hadas gedhe. Niku sing pertama. Wa taharatu lan kapindhone yaiku suci anin najasati saking najis. Sing nomor 1 suci saking hadas kalih, sing nomor kalih suci saking najis. Fi thawbi wal badani wal makani. Suci saking najis wis taubi ing dalem sandangane. Dados sandangan ageman rasukan kang kita nggih kagem nindakaken salat niku kedah suci. Pakaian-pakaian kang kita nggih kangge salat niku kedah ingkang pakaian ingkang suci. Ibu-ibu rukuk sajadah nggih rukuk sajadah ingkang suci. Tiyang kakung ngangge sarung nggih kedah suci. Agemane napa koko napa bathik niku nggih kedah suci. Pamukade slempangan serban ngeten iki serbane nggih kudu serban ingkang suci. Ngagem serban niku hukumipun sunah. Terus sinten kemawon mboten kudu kiai. Mboten kudu kiai. Dadi serbanan niku mboten kudu kiai. Dadi wong serbanan niku sanes ukurane kiai. Sinten mawon kenging napa kenging ngangge serban. Dadi mboten kedah kiai. Ning secara umum biasane sok diukur sing nganggo serban biasane sok kiai. Ning janjane sanes kiai. Mboten kudu kiai. Mbah Mitra kenging mbah ngagem serban janji. Nggih. Umpami kok serban mboten saged nggih napa ingkang wonten. Agem sajadah dilenting saged. Sing penting dadi serban. Nggih. Serban mboten duwe, sajadah mboten duwe, sarung-sarung dilenting serban saged. Malah kula nenggene kitab napa niku manggihaken. Umpami kok serban mboten gadah, gombal mboten gadah niku saged ngangge tali. Ngangge tambang. Tambang kok kelarang wis rafia lah 1000 regane.
kenging sorbanan apa niate di napa dikalungke utawi di napa disampirke ngene ngangge rakyat kenging. Ning nek kanggo Jumatan sawu digereti cah cilik-cilik. Kenging sorbanan ngangge tambang utawi ngangge rakyat iku hukumipun sunnah. Wa taharatu 'anil najasati fi saubi ing dalem sandangane wal badani lan badan ingkang kangge salat niku nggih kedah suci wal makani lan panggonane niku nggih kedah pados panggonan ingkang suci. Syarat salat ana kang ngarani 8 salat sunah utawa salat fardhu ingkang awal suci saking hadas loro gedhe cilik ya iku rupane loro sholli wa sallim wasatrul aurati lan kaping 3 iku nutupi ngaurat. Sing nomor 3 syaratipun salat kakung utawi estri niku syaratipun kedah nutupi dhateng ngaurat. Tiang kakung ngaurate namung saking wudel dumugi dengkul. Dadi tiyang kakung kapan salat wis nganggo sarung rapet wudel tekan dengkul pun ketutupan niku pun sah kangge salat. Sampun kenging menawi tiyang putri ngauratipun salat sekujur badan sedaya kejawi epek-epek kalih rai kalih wajah. Iki dados wasatrul aurati nutupi ngaurat. Ngauratipun tiyang kakung saking wudel dumugi dengkul. Ning upami wonten tiyang mangkat Jumatan kok le sarungan ning wudel tekan dengkul ya insyaallah diturutke cah cilik-cilik. Kale mulai kaya wingi ora jembah kliwon. Bae niki Jumat pon ora Jumat kliwon nang ngoten. Maknanipun napa? Ngoten niku kenging ning niku nembe syarat. Sebab tiyang salat nggih kedah ngertos syarat rukune. Nah niki adab zahir batine. Jadi salat nggih wonten tata kramane. Mboten namung sekedar syarat mawon. Dadi kedah wonten tata kramane salat daya arek mangkat genduren wae golek klambi sing apik. Masa sowan Gusti Allah arep Jumatan kok mung sarung-sarungan tok ngoten nggih. Berarti mboten tata krama, mboten adab niki. Lah sakniki niki pun model ngoten niki. Saniki modele ming do netepi syarat. Ning kadang-kadang mboten menggalehaken tenggen dumugi adat, dumugi tenggen tata krama niki. Lan lak winganane niku teng HP nggih nembe geger sing masalah niku pundi pondok pesantren Lirboyo niki. Sebab napa nggih niku masahipun kirang napa nggih tata krama nggih adabe niku tasih kirang niki.
Nek le pinter-pinter, le ngalim-ngalim, ning kadang-kadang niku tasih kirang nggene masalah dengan bab tata krama. Tiyang sakniki pinter-pinter. Nggih, mengkurangi dengan masalah niku ngen bab akhlakul karimah. Padahal tiang pados ilmu niku kan tiang pados ilmu niku tujuanipun mboten namung sekedar golek kepinteran, mboten namung sekedar pados ilmu. Menawi wonten tiang ngaji sekolah pados ilmu kok tujuane namung pados ilmu, tujuane namung pados kepinteran, niku berarti dereng beda kalih iblis. Sebab iblis niku kan dipun sebataken karena iblisu min aksaril malaikati ilman wa amalan. Dados iblis niku ngelmune malah langkung kathah, langkung pinter. Iblis niku luwih pinter daripada malaikat. Wong iblis niku nate dadi lurah swarga. Terus iblis niku malah tau dadi pimpinane malaikat. Dadi lurah swarga niku pun pinten ewu taun. Pirang ewu taun dados lurah swarga, dados pimpinan teng swarga. Nggih. Terus iblis niku mboten makhluk sing bodoh, tapi makhluk ingkang pinter. Lah saking pintere iblis niku ngantos saged memperdaya Nabi Adam alaihis. Lha sing bisa ngapusi Nabi Adam darwa khuldi kan namung iblis. Ning ngantos dumugi detik menika dereng wonten makhluke Gusti Allah sing bisa ngapusi iblis. Nggih napa mboten? Jenengan nate mireng wonten sejarah nabi sinten, napa ulama sinten, wali sinten, kiai sinten sing tau ngapusi iblis napa mboten? Mboten wonten. Pancen iblis niku sing paling pinter. Terus dereng wonten nabi, wali, ulama, kiai sing bisa ngapusi iblis. Ning nek iblis ngapusi kathah Nabi Adam kapusan. Sing jenenge wali, ngalim, alamah, ampuh, digdaya, ahli tirakat, kiai Basesa nggih berhasil diapusi iblis. Niki kathah niki. Mila nun sewu awake nek iblis mengarak nggodha kula jenengan saking gampange asline. Saking penake. Iki mung kantun pikantuk ridho, pikantuk izin saking Gusti Allah. Mboten nek angsan wis penak banget ngapusi. Wasatrul aurati lan nutupi ngaurat. Ngauratipun tiyang kakung niku saking budal dumugi dengkul. Ning nggih kedah ngangge tata krama. Lane lajeng anggenipun napa ngibadah niku ditambahi nganggo sarung, nganggo kaos, nganggo klambi sepatus langkung sempurna, langkung tata krama wonten ngarsa dening Allah Subhanahu wa taala. Salat niku tiyang kakung isih ditambahi nganggo kupluk, nganggo peci. Sebab napa? Nggih luwes-luwese. Luwes-luwese tiyang kakung ngangge kupluk, nganggo peci. Kula nganggo peci iki diaru-aru bojo kula njenengan ra pantes Pak nganggo peci iki ra apa-apa musim mudan ngoten. Asline ra pantes ora apa-apa lah sing penting kan musim mudan. Ajeng kalau sing bludruk udanan malah remuk. Niki pantes-pantese ngangge kupluk niki. Sepatus napa niki kupluk iki kangge jagani kapan rambut gondrong supaya rambute niku mboten nutupi bathuk.
Lah kapan wonten rambut sing lawer senajan temung sakler niku ndadosaken anggenipun salat, anggenipun sujud mboten sah. Mula tiyang putri kados ngoten nggih. Tiyang putri kapan salat iku biasane sok ngarepe rukuh mriki sok ditambahi napa kacu, napa kudu, napa srowal, napa. Sepatus niku sepatus rambute mboten nglawer ngarep. Nek nglawer senajan sak rambut niku ndadosaken le salat anggenipun sujud mboten sah. Paham mboten? Iki wasatul aurati terus tiyang putri sing cok biasanipun cok nganggo rukuh napa rukuh sing kethukan. Nah, rukuh sing potongan. Nah, rukuh sing potongan kalih rukuh sing bablasan niku biasanipun cok angel sing rukuh kethukan sing bablasan niku insyaallah pun akeh amane. Tapi nek sing rukuh potongan niku biasane cok akeh mangkelete. Nah, rukuh kethukan kan namun mriki lah kan meneh sami Allahu liman hamidah kok niku munggah yo mriki ketok niku nggih batal salate. Terus pasalika ruku Allahu Akbar kenang kipas angin rukuhe menjuluk munggah. Ketok gegere nggih batal salate. Biasanipun nggih menawi saged njaga mboten napa-napa. Kula mboten nglarang tiyang ngangge rukuh sing kethukan sing penting napa sing penting iso nganggo mboten mawon. Sing penting diati-ati anggenipun njaga anggenipun nutupi ngawrate niki. Kados rukuh kethukan kenging ning sing penting saged ngangge saged njaga anggenipun nutupi ngawrate. Wastiqbalul kiblati syarat salat sing kaping sekawan inggih menika madhep kiblat. Madhep kiblat. Lah kiblate pundi nek cara teng mriki gampange madhep mulon. Iki musala iki pun dipaske kiblate napa dereng? Musala iki pun dipaske kiblate napa dereng? Nggih. Jadi wonten bulan-bulan tertentu niku saged kangge ngepaske kiblat sebab kiblat niku kan setiap tahun niku cok saged berubah. Cok saged berubah kiblat iki. Dadi mboten ajeg. Wonten niku wonten carane mulai dengan HP nggih saged. Kangge HP niku wonten kompas kiblat. Niku saged kangge nyiblatke musala kangge pas nalika badhe nindakaken salat. Niku masjid yen kula niku tesih kirang kiblat, tesih kirang ngalor sekedhik jane. Tesih kirang ngalor sekedhik. Ning biyen diukur pun pas. Biyen pun pas. Sakniki kurang ngalor sekedhik saiki. Dadi pancen tiap tahun niku cok saged berubah. Dengan bulan napa niku nggih tanggal pinten ngoten ning ngepaske niku jam sekawan sonten. Niku nek pas wonten srengenge lah srengenge niku pas jam sekawan niku mangken saged pas teng dhuwur Ka'bah. Dadi saged kangge madosi arahe kiblat. Nek ngenteni kesuwen nggih saged ngangge HP pun saged sakniki madosi kang kompas kiblat sampun wonten. Wastiqbalul kiblati. Lah ingkang dipun maksud madhep kiblat niku janjane napane sing kon madhep kiblat niku janjane dadane. Janjane dadane. Dadi nalika takbir Allahu Akbar niku dadane madhep kiblat. Dadane ampun ngantos obah niwa nengen sakjeroning lampahe salat. Ning nek raine niku jane mboten wajib.
nek raine mboten disyaratke kudu madhep kiblat. Ning masa dadane madhep kok raine ora. Raine iki. Masa wong saleh kok Allahu Akbar. Ayo mboten mungkin to. Lan nggih tata kramane nggih tetep wajahe tetep madhep kiblat. Senajan mboten dadi syarate salat. Sing dadi syarate niku janjane dadane. Dadane sing kudu madhep tenggen kiblat. Nggih. Kula tau ngelekke wong kanca kula nggih keweleh dhewe. Usang kula salat kok tengak-tengok gitu. Nah, salat rada ngeten-ngeten iki ta kanca kula tak elik. Salat kok tengak-tengok. Lah sing diwajibkan sing dadi syarat tenan sing madhep kiblat ki dadane dudu raine, dadi raine kena ngene-ngene. Wis kono karep lah wong cah pinter tak nek ngoten. Wastiqbalul kiblati lan sing kaping sekawan syaraté salat yaiku madhep kiblat. Wadduhurul wakti sing nomor gangsal syaraté salat yaiku manjing wektu mlebu wektu salat. Innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sak temene salat diwajibake dening Allah iku ya kitaban mauquta di waktu-waktu. Wonten waktu-waktunipun salat. Wonten waktu zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Niku wonten wekdalipun piyambak-piyambak. Zuhur niku wektale nggih rubah-rubah. Wektale nggih berubah-berubah. Ketinggal kalender itu kan wonten berubah, mboten ajeg. Kula kapan badhe salat ningali tanggalan niku mawon pun manjing wektale napa dereng. Zuhur sakniki jam ten Mbah Putra? Jam 11.24. Nah, jam 11.24. Nah, jam 11.24 menit niku mlebet wektu zuhur. Nggih. Asare jam pinten? Jam 3.08. Nah, jam 3 langkung 8. Jam hari jam 3 jam kalih jam langkung sekawan nggih lho. Nggih, jam 41. Jam 2.41. Jam apa? Jam setengah 3 langkung 11 menit. Iku wonten wekdal-wekdalipun piyambak. Insyaallah nek pun nderek wektu niku, insyaallah pun saged. Sebab wekdal ing dengan kalender niku biasane pun sok ditambahi 2 menit. Nggih. Pun sok ditambahi 2 menit saking masuke wektu salat. Dadi iku kalender niku sampun ngangge ikhtiyar, sampun ngangge ngati-ati. Tiap-tiap waktu sholat sampun dipun tambahi 2 menit niki kalender niku. Subuh kali bisa subuh wonten wekdalipun piyambak. Nek sakniki ngaten pun kepenak pun kantun ningali kalender. Tapi zaman biyen kalender dereng wonten, jam dereng wonten niku bingung. Mana zaman biyen waktu zuhur lenitani niku ya nek ana srengenge. Kapan srengengene wis lingsir niku berarti sampun mlebu wektu zuhur. Srengenge saking wetan munggah pas dhuwur niku dereng masuk. Tapi kapan sampun tergelincir pun kepleset sethithik niku pun mlebu layanganipun teng wetan berarti pun mlebu wektu zuhur. Makin nek pun saya ngulon nek layangane pun tambah dawa karo barang asline berarti pun mlebu wektu asar. Makin terus ngulon
Mangke nek pun mlebu beleng srengenge pun boten ketok berarti pun mlebu wektu maghrib. Pun mlebu wektu maghrib. Lah mangke nek pun megane abang pun mlebu wektu isa lan sak literasipun ngoten niku. Iku jamannya sakniki pun kepenak. Pun garek ningali jam, ningali kurang-kurangnya sakniki HP mon wis kena disetel di wektu salat. Mungkin waktu masuk usah HP-ne azan dhewe. HP-ne iso azan dhewe rasa dikongkon iso azan dhewe. Saged pun enten aplikasine iki. Wes sakniki niku kula jenengan ajeng ibadah asline pun kepenak iki. Pun sekeco alat sudah mendukung iki. Wadhuhurul wakti sing kaping gangsal syaratipun salat nggih menika manjing wektune. Nggih pun manjing wektu nek zuhur nggih pun mlebu wektu zuhur, nek asar nggih wektu asar, maghrib nggih wektu lan sakiterasipun. Wal ilmu bi fardiyatiha. Wal ilmu lan ngawuri bi fardiyatiha kelawan bangsa fardune salat. Lah kula panjenengan nalika nindakaken salat niku sebagai syarat kedah mangertosi dhateng fardhu-fardhunipun salat. Napa fardhu salat? Fardhu salat nggih perkawis-perkawis ingkang wajib dipun lampahi nalikanipun salat. Fardhu salat diantaranya sing dadi rukune salat yaiku pertama niat, wonten takbiratul ihram, wonten maca Fatihah, lajeng maca tahiyat, ngertos jumlahe rakaat iki. Terus kedah ngertos kafardhuane salat sing diwajibke iku niat. Dadi kapan kula jenengan salat kok rapal usolli, sing penting pas nalika takbir Allahu Akbar niat ingsun salat. Ngertos kafardhuane, dadi pas nalika salat kudu maca suratul Fatihah. Iku termasuk fardhune salat. Pas nalika salat niku fardhune salat malih niku kedah maca tahiyat. Nek salat niku sing penting geres apal usolli, apal Fatihah karo apal tahiyat wis dadi. Iki pun dadi karo ngerti jumlahe rakaat. Bar maca Fatihah terus rukuk. Nanti rukuk maca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Nah niku anggenipun maca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi niku sunnah mboten wajib. Dadi ngrukuk tok meneng wae tetep sah salate. Tetep sah salate. Lah nek kan nek rukuk niku biasanya cok nek tarawih niku. Nek salat tarawih buanter cepet Allahu Akbar. Sing penting mandeg kira-kira lafal subhanallah. Terus sami Allahu liman hamidah subhanallah. Allahu Akbar. Kula nek imam tarawih ora tau maca. Lane cepet. Nek maca nggih mboten ngoten niku paling subhanallah, ngoten sing penting biqadri lafal subhanallah. Iki kangge salat-salat sing apa disuwun cepet ngoten. Nek sing ra disuwun cepet nek salat wajib nggih apike tetep maca senajan niku sunnah. Sebab napa kapan salat fardhu kok mboten maca niku ibarate madang ora ana lawuhe, ora ana jangane. Madang dahar mboten wonten lawuhe, mboten wonten jangane. Lho supados krasa nikmat le salat niku nggih diwaca. Kedah diwaca
senajan to niku hukumipun sunnah. Wal ilmu bil fardhiyatiha lan ngawruhi kelawan bangsa fardune salat. Fardu dipun pelajari, dipun pahami, dipun mangertosi. Sing penting salat niku niat usolli terus kabiro doa iftitah niku nek mboten apal, mboten maca, mboten apa-apa niku termasuk sunahe salat. Wa alla ya'taqida lan yen to ora nekotaken sapa wong fardhan ing fardhu risi min furudhiha saking pira-pira fardhu salat sunnatan ing sunnah. Sing kaping niki kaping 7 boten pareng ngeyakinaken fardhune salat dadi sunnahe salat. Dadi boten pareng kuwolak-kuwalik. Sing fardhu dianggap sunat, sing sunat dianggap fardhu. Boten pareng. Mula salat itu kedah ngertos di fardhune, diwajibi salat, di sunahe salat niku kedah memahami supados mboten klentu. Supados mboten klentu antawisipun fardhu kalih sunah. Nek fardhu niku panci sing kedah dipun lampahi nek cara tenggen rukun kauli, rukun sing bangsa ucapan nggih kudu diucapke, nek sing bangsa penggawean nggih kudu dilakoni. Lo ampun ngantos klenta-klentu. Terus malih naminipun tahiyat awal. Tahiyat awal niku sunnah. Terus tahiyat awal niku hukume sunnah. Tapi sunnahipun sunnah napa nggih? Sunnah muakkad. Sunnah sing dianjurke kedah dipun lampahi. Sunnah muakkad niku ganjarane setara kalih wajib. Mula gelem ora gelem ingkang naminipun niku tahiyat awal nggih kedah dipun lampahi. Aslinipun sunnah niku ning sunnah muakkad, sunnah sing dianjurke kedah dipun lampahi. La umpamane lali nggih niku mangken dipun pendet hukum asale sunnah. Ya salate sah napa mboten? Nggih sah. Wong umpamane kok salat zuhur tahiyat awale lali mboten dipun lampahi tetep sah salate. Tetep sah salate. Karang lali bablas munggah. Wis kadung ngadeg arep balik meneh sawang-awangen ya wis bablas. Napa hukume sah salate? Sebab dipun pendet hukum asale niku tahiyat awal hukume sunnah niki. Dadi mboten pareng sing wajib diyakinke sunnah, sing sunnah diyakinke wajib niki. Di paminipun kabira dianggap wajib mboten pareng. Sebab kabira doa iftitah niku hukume sunnah. Terus maos tak maos napa pas nalika sujud maos subhana rabbiyal a'la wa bihamdih niku hukume nggih sunnah. Hukume nggih sunnah. Lajeng tahiyat akhir niku wajibe namung dumugi wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim niku hukume sunnah. Hukume sunnah. Nggih. Bacaan makmum niku kedah sami kalih imam napa contonipun imame baca subhanallah yen rukuk kalih yen sujud terus makmumipun kedah nderek subhanallah napa pareng
subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kalihin subhana rabbiyal a'zimi wa bihamdi. Lah nek antara imam dan makmum itu bacaane sami. Kedasami. Kedasami. Berarti kami iki makmum derek subhanallah. Ingkang nggih ingkang mau sujud nggih maos subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Makmumipun Nah, imamipun kan subhanallah ngoten. nggih. Terus makmumipun kedah derek subhanallah napa Mboten. subhana rabbiyal Mboten. a'la wa bihamdi. Makmumipun tetep kok subhanallah pun. Sujud umpamipun sujud Nggih. subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nggih. Nah, tapi imamipun subhanallah. Imamipun niku salat apa? Derek imam subhanallah napa Nek salat sing wajib iku bacaane tetep sami. Dados sing imam niku subhana rabbiyal azim wa bihamdi, sing wingking makmume nggih maos subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sebab niku panci bacaane sujud niku. Bacaane sujud niku. Makmum le maos sak nyandake. Makmum anggenipun maos sak nyandake. Dirah entuk ping pindho kok terus imame Allahu Akbar kok lungguh nggih malu lungguh. kan yang bacaan iku kan imamipun kan mawase subhanallah mawon. Niku nek salat tarawih. Nah, ribut. Kalau derek makmum Mbah Mitra niku subhanallah terus. Ora krungu. Nek krungu weh. Ora krungu. Itu makane apa? Subhanallah biar ala adibilah kok. Dados bacaan ruku, bacaan sujud niku subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nah niku panci kadang-kadang sok enten imam niku lek maca subhanallah ngoten tok. Niku sing seru, tapi liriye tetep komplit. Liriye tetep komplit subhanallah. Subhanarabbiyal a'la. Subhanallah. Subhanallah. Dia nak bener kali. Dan Maca tasbih Kang Mitra ni sajane subhanallah rabbiyal a'la. nah niku maose subhana rabbiyal azim wa mboten subhanallah tapi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lah mangke nek ruku subhana rabbiyal subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Jadi mboten subhanallah tapi subhana. Mboten subhanallah. Ini kalau subhana rabbiyal a'la kami Terus waosane subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nek rukuk subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Jadi mboten subhanallah. ngeten mapunten Pak. Nggih. Romo saya nate ngendika. Nek imame salah sithik, makmume bener milu bener. Niki mboten niku Mbak, mboten masalah niku nggih. Mboten masalah niku. Mboten masalah niku. Iku napa termasuk fadilahipun salat manjing ngoten. Tapi ingkang naminipun imam iku nggih tetep kudu luwih ngati-ati. Bacaane tetep kudu luwih ngati-ati. Dadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nek niku subhanallah kula mau matur niku kan namung biqadri kira-kira lafal subhanallah. Niku jenengane tumakninah. Tumakninah niku mandeg greg kira-kira lafal kanggo muni lafal subhanallah. Kira-kira lafal subhanallah niku pun termasuk tumakninah. Niku kanggo salat sing bangsa cepet kados dene salat tarawih. Nek salat tarawih kan biasane makmume cok do nyuwun cepet. Lah niku biqadri lafal subhanallah. Pun ngoten niku.
Wonten malih. Pripun? Pak paham dereng? Lajeng sebaiknya kula maosé napa Pak? Ah niku nek niku wau subhanallah kan berarti bacaan klentu niku. Lajeng kula tetep subhana rabbiyal a'la. Nggih, tetep subhana rabbiyal a'la bihamdi. Bacaane sujud iku subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Terus bacaannya tetep niku. Tetap subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Iki. Jadi mboten subhanallah. Pripun wae, Mbah? Ora iso, Mbah. Subhana rabbiyal a'la wa bacaane tetep niku mawon subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Imam wis ngono bodho sakarmu ten mawon. Sah, tetep sah. Tetep sah. Tetep sah. Tetep 17 ganjarane. Nggih niku panci ingkang naminipun keutamaane salat berjamaah teng mriku niku. Senajan itu kan pertama kali kan Gusti Allah sing dipirsani imame. Kok imam ora bener didelok makmume. Larian sing pertama. Kok ora sing bener larian kedua. Larian kedua kok ora ono wis memburi kapan kok ana sing bener. Nah, makan niku sak jamaah diitung bener kabeh. Berdua tok. Berarti malah luwih gampang niku ngarep karo mburi tok nliti. Bener ngarep kok kleru, mburine bener lah pun dianggap sah, dianggap 17 derajat. Wa alla ya kita fardan min furudiha sunnatan wastina bul mubtilati wastina bulan ngedoi pira-pira perkara al mubtilati kang batalake salat. Lah syarat salat sing nomor 8 inggih menika ngedoi pinten-pinten perkawis ingkang batalaken salat. Al ahdatsu tai pira-pira hadas iku isnani loro. Asgharu wa akbaru. Wal asgharu ma aujabal wudu. Wal akbaru ma aujabal ghusl. Nah, hadas niku wonten werni kalih, wonten hadas cilik, wonten hadas gedhe. Hadas ingkang alit menika hadas ingkang majibaken wudu. Hati nek hadas cilik saged disujeni kanthi wudu. Tapi yen hadas gedhe niku hadas ingkang nyebabaken majibaken dhateng adus. Dene hadas gedhe niku kudu adus. Nek hadas alit, hadas kecil kaya dene ngentut barangku cukup mawi wudu. Para rawuh kita kan pun wonten mawon pengaosan dalem menika mugi-mugi wonten faedahipun, wonten manfaatipun saged kangge nyempurnaaken anggen kita sami ibadah salat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sedaya kalebatan kekirangan pangapunten hadanallahu wa iyyakum ajmain. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.